jos gandos. Mulai iki. Siji loro telu. Endi wae. Siji loro telu ki. Kose go. Nah, wah iki jan. Iki siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo sepuluh. Jos gandos. Jos gandos Mas Bro. Oke, mulungan pelepah ya ora ge mancing. Lembat. Mantap ki. Siur mati lu ayo. Ayo Mas Bro. Ini kemana? Dari penala kemana? Kita kan mulai deh. Ih, pabulit mang. Nah, satu cuma. Ini kan lagi mulai deh. Wah, mantap sih. Jalur babon. Ayo kene. Jos gandos. Umpane jos. Nah. Jos gandos ki. 2 kilo. Set. Oke Mas Bro, ayo sabar. Jangan kata lama. 5 menit paling lama. Yo, ini kumulnya ngagoler. Tidak ada kata lama. Nah, Mas Bro. Mulai Mas Bro. Silora telu papat lima LOL. Oh, Mas Bro isin. Lepas coba lagi Mas Bro. Nah. Kok itu Mas Bro, mulai meneh iki. Ayo, tunggu 5 menit iki. Ya mulai. Siji loro telu papat lima enam pitu sekolah aja. Mas Bro. Iwai Mas Bro, iki memang jalur babon iki Mas Bro. Mantap Mas Bro. Babon ki jos gandos. Wah. Jalur babon ki ditel lagi Mas Bro. Piye ki? Ki suwi iki kayane ki. Aduh, cuma jaki solokan nama euy. Waduh. Babon iki jero iki tenan jan. Ditelek ning jero iki Mas Bro. Ya suwi iki. Mantap ki. Tarik menang baraha ya. Aduh. Jos gandos Mama Iwa iki tante. Opat itu. Cari lagi Mas Bro. Kita cari babon. Iya, cokel. Itu karena iya oke Mas Bro, mulai lagi di acara Bayur terjadi melepah. Inilah dia. Iya Mas Bro, cacing Mas Bro, mulai iki lubangnya iki. Lubangnya yo semene iki. 1, 2, 3. Oh, lah Mamdi, tong lami ah. Bro, mulai lagi. Tunggu beberapa menit. Halaman berikut. Belum ada Mas Bro. Ada Mas Bro. Yo, alhamdulillah. Nah, mulai euy. Pastinya mah enggak lama Mas Bro, bentar lagi. Mulai. Iya, mulai Mas Bro, ki merepes. Iki koyo niki lelek kokek. Babon Mas Bro, kayaknya babon iki. Babon iki Mas Bro. Nah, jempling ah. Oke. Kuwi kok Atuh teng sekali ah. Dek. Ngono kuwi. Wah, babon ya. Babon iki. Ayo, siji. Loro. Nah, merepes kuwi. Ayo, angkat dulu lah jan.
merepas maning gue. Daun dari mana daun itu tuh. Sok medegong. Mas bro. Kita tuh pencet Oh. Ya Mas bro, kita jelora dulu Bapak Limon 6 peto. Ayo atuh mur deui jauh. 10 ke Ayo, ayo. gabel apa ya? Jadi iki. Aduh. Akad we. Pantesan digawe ning kono. Cuman buku ini